Sayektine tan bisa momor Paman Harya Sangguni marmo paman pati adoh ingsun mawi cedhak kaya ndak raketake ingkang dadi wigatining pasyawakan dina iki muhung ingsun menggalih marang kahananing praja Ngastina kang wektu iki ketaman pagebluk mayang karaya kesandang dahuru larang sandang lawan pangan keh kawula kang lara esuk sore mati wiyadi sore esuk prateng lampus jroning paman migatekake kahananing praja ketaman rusak apa paman patih ora budidaya ngupadi wiradat ngupaya sarana mrih walaya dalah tentreming praja Ngastina paman Harya kula nuwun inggih kaluhuran pangandikanipun sinuwun bilih ing mangke nagari Ngastina kataman dahuru salebetipun Ngastina kataman pagebluk estunipun Ponapatih mboten kirang anggen kula budidaya ngupadi wiradat ngupaya srana katitik Ponapatih sampun nglempakaken dhateng para pinter para sarajana ingkang sijaning budi ing pengajap kula purih ngusadani dhateng wiyadining praja. Parandene pakartining para pinter tan bangkit maluyakaken dhateng rengkaning praja Ngastina duh sinuwun. Sanadyan to mekaten kula nyuwun dhateng Padukendra karo taksih wonten pangajeng-ajenging Ponapatih ngemuti bilih ing mangke Ngastina tinenggan pujangga ingkang sakelangkung ampuh inggih menika Kakang Rubaya Sokalima. Pamanggih Ponapatih risaking praja menika mugi binobotna kewala dhumateng Kakang Rubaya Sokalima hambuk bilih. Makartinipun Kakang Sokalima saged haparing sarana weh tentreming praja Ngastina.